nyuarake bebener. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Yohanes bab 7 ayat 40 tekan ayat 53. Ing sawijining rapat para panggedhe, Pak Yohanes tetungguling rapat nyuwun pertimbangan marang para rawuh bab sawijining pegawi jenenge Rahadi. Manut pamawasipun bapak-bapak, kados pundi pambiji panjenengan dumateng karyawan kita niku? Manut pamawas kula, Rahadi niku pegawe ingkang boten kompeten. Kata tiang boten remen piyambakipun. Ature Pak Yosi. Leres Pak, miturut rencang-rencangipun, Pak Rahadi niku namung remen dolanan HP kemawon saklebeting nindakaken ayan. Mila prayogi mboten sah dipun lajengaken kemawon kontrakipun. Wong keset kok dingu. Panjurunge Pak Darman ora kalah semangat. Sekedap nggih Pak, kepareng matur. Monggo Pak Kris. Rapat menika sesambetan kalian nangsipipun tiang keporo nangsipipun berayat lho Pak. Dipun timbang lan penggalih kanthi lebet lan pening amri pikantuk keputusan ingkang wicaksana. Sampun ngantos amung linandesan triyosipun tiang utawi margi raos serik. Prayogi menawi panjenengan mirengaken tim asesmen ingkang kejibah biji Bapak Rahadi. Pamrayogane Pak Krismanto. Dina iki awake dhewe uga antuk tulodhe becik saka Nikodemus. Kaya Pak Krismanto kang kupiyo mene pamrayoga becik ing satengahing swara-swara miring ngenani Pak Rahadi, mengkono uga Nikodemus. Ing satengahing swara-swara para panggedhe Yahudi kang biji ala Gusti Yesus, Nikodemus, wong Parisi guruning bangsa Israel iki mratelakake swara kang siji, swara kenabian. Dheweke nyuarakake bebener. Nikodemus ngerti menawa pambijine para panggedhe Yahudi mau luwih kadhasarake saka rasa serik ora seneng marang Gusti Yesus ketimbang asil saka panglimbang midhangetake sabda dalem Gusti uga menangi dhewe apa kang katindakake Gusti Yesus. Mula Nikodemus ngelingake para panggedhe mau supaya nyetitikake luwih jero meneh sabda dalem Gusti kang kapacak jroning kitab suci. Liwat patemon karo Gusti Yesus rikala wayah wengi, Nikodemus ngerti lan mestekake menawa Gusti Yesus mono satemene wong becik. Kanthi cara ngono, satemene Nikodemus paring pambilo marang Gusti Yesus. Para sutresna PLM Kinasih, ing satengahing pamikiran-pamikiran kadonyan kang asring cengkah karo bebener, sarta swara-swara kang nyengkuyung tuwuh ngrembakane piolo jaman saiki, awake dhewe tinimbalan nyuwarakake bebener. Piwulang dalam Gusti kudu dadi cekelan prinsip kang teguh kanggo martakake bebener mau. Sewalike, anut guru buyuk marang swara kang luwih akeh tanpa gelem nintingi lan naliti luwih dhisik bebener kang kinandhut ing kono, ora nuduhake jati diri kita minangka wong Katolik sejati. Muga awake dhewe kang sacara cacah kalebu cilik setitik iki ora mingkus keder martakake kabecikan dalem Gusti. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti, mugi kaampun tenaga kawula ingkang asring ajrih lan wigah-wigih anggenipun martosaken warta kabingahan dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados ing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.